Halo, dulur tani. Sugeng siang. Dulur tandurane pari. Wis kuning-kuning. Wis seminggu tak iki wis panen iki. Ya nunggu manuk lur, liyane kok niki cucu. Ora ditunggu ya ditintani manuk. Telaten iki. Oh, iki sekas kuning iki sing kas. Wani ngerai. Iki iki arah-arah seminggu nang kas. Ayo sik ijo ngene iki. Dhisik dinten manuk kula. Ah iki kuning-kuning. Ya. Karung endane sing ijo ben sebareng kula. Alhamdulillah. Ya panen. Tandure isane ya rada keri. Nang ya dhisik malane. Sing larane masih malah keri. Iki. Ketane iki lho bolo. Ketleset iki. Bisa campur ngene iki. Lagi pinggiran iki ketan. Malane. Nek iki ketan tok iki. Pinggiran-pinggiran. Yo, yo.